bae lawan Bungkaka. Antuk pamujimu ora ana sujapa kang dadi prataku. Are Praja Ndrawati. Yayi Setyaki Nggabuluci. Kepareng ngaosaken sembah. Ya wis tak tampa. Dipun payuhaken kendhae Prabu. Wis ora kurang kepenak apa kang dadi Bungkaka. Disinuwun ingkang ngabdi kepatihan ngaturaken sembah pangabekti wonten ngasanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Pati Udawa iki. Iya. Yen to sampun Kakang Pati Udawa ngaturake pangabekti gedene ngaturake sembah kelawan Baladewa. Aja lara atimu, aja cilik rasamu. Kepeksa Baladewa ora bakal nampani apa kang dadi sembahe Kakang Pati Udawa. Waduh Sinuwun. Dene menapa bisa lepat kula. Paduka Sinuwun Prabu Mandura Rasa nampi sembahipun ingkang abdi patihan. Yen to samangke ingkang abdi patihan nandhang lepat, kuwaturane dhaken lepatipun mapan wonten pundi. Kula boten badhe swaling kayu nampi bidhene saking ngasanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Pati Udawa kula timbal kadhawuh. Yektine sithik wae Kakang Pati Udawa duweni riput tumrap Baladewa. Nadyan to Baladewa wis dadi ratu ning Praja Mandura. Mangraksandaning prakawa ingkang mapan ing Praja Mandura nanging Baladewa tansah eling kelawan lelabane Kakang Pati Udawa nalika padha bebarengan nyuwita. Ana ngarsane Demang Sagopa sartane Byung Sagopa ing Widara Kandhang. Akeh ulang rek Kakang Pati Udawa satemah minangka dadi pangkatan lan dadi pawadan anggonku bisa reksa minangka dadi pengayom ana ing Praja Mandura. Samangka dosa apa kang bakal tak sandhang yen to Baladewa wani nampa sembahe Kakang Pati Udawa. Nanging kosok bali iki. Nadyan to Baladewa wis dadi ratu ing Praja Mandura. Nanging Baladewa ora wegah lan sarta lingsem ngaturake pangabekti ngasane Kakang Pati Udawa kula kang saka Wirangwati. Sembahe Baladewa wae ngrokake tanpa ngono Kakang Pati Udawa. Waduh. Proses satu mapaing wanci pangungkapan Obo Sasa biar keterangan osmanipun ingkang abdi patihan. Namung kepareng sembahipun Paduka tampi dawa sami-sami. Dipun prayugaken lenggahipun wonten ing Praja Ndrawati. Kakang Pati Udawa kaya wis ora kurang kepenak apa kang dadi nggoku. Ana ngasane Kyai Prabu Ndrawati. Duh kok ora dibiyan. Mas kaget kadul kasat sampuripun ingkang rayi nabi pratalipun Kang Prabu wonten ing Praja Ndrawati. Yen mrika semanten Kang Prabu Mandura kepareng kedhak wonten ing Praja Ndrawati. Langkung rumiyin Kang Prabu utusan dhateng Gandhek sakembaran kinten ngintunaken awu dhateng ingkang rayi. Caos pekabaran yen to samangke Kang Prabu Baladewa kepareng kedhak wonten ing Praja Ndrawati. Terpenting sakmangkih ingkang rayangginipun badhe manembara dhateng kedhaipun Kang Prabu wonten ing Praja Ndrawati kanthi upacara keprabon ingkang sampun wapak. Badhe kula aturi gelaran babut pramudane awit saking papan tumapange suku Paduka saking Kreta tumuju wonten isi tinggil Binaturata. Sakninggiling babut pramudane badhe kula paring sesekarang ingkang maneka warni sarta kekonyong ingkang amrih arum bandanipun. Duh kok ora. Sedaya kula wau minangka tandha bektinipun ingkang rayi dhateng ora maten ora. Wah, lakal. Pasasat kajubugan ukir sari kaleban segara madu penggalipun Kakang Mandura. Sawise yen to Yayi Prabu Ndrawati bakal manem Brama kelawan tekanipun Kakang kanthi upacara tata keprabon. Nadyan kok isih kandhek ora ing pangucap nanging rumangsa bombong pegare wong tuwa. Dene semono gedene rasa tresnane Yayi Ndrawati kelawan pun Kakang Mandura. Lan gedene tandha bekti kadang karo tumrape kadang wedhus. Mula pun Kakang ngaturake bumi panungkang tanpa upaya yadi. Nanging kejobokan saka kuwi
Tata cara keprabon kang wis bakal utawa kang wis aturake lamun toko patrape kelawan tekanipun kakang kula ngasani Yai Prabu Ndrawati. Ora sak pantesipun. Sabab apa? Saben-saben pendak-pendak Baladewa Pratama ing Praja Ndrawati rasanipun kakang kaya dene Baladewa Bali ning Praja Mandura. Mula besok yen to kalodhan wektu kang runggan kula warga Ndrawati bakal tinjune Praja Mandura tak jaluk aja nganti jikuh lan pekiwuhan kuwi Mandura kaya dene Praja Ndrawati. Yai Prabu matur nembah kula Prabu. Meng salajengipun kula Prabu. Ingkang Rai badhe pirsa menapa Todoyo Wigatosin sedya paduka kepareng kedah wonten ing Praja Ndrawati. Ya. Sapisanipun kakang tinju kelawan kawidagdan Praja Ndrawati. Sakwise pun kakang ngawulingani gelare Praja Ndrawati kang katon endah diwendi. Mundhak taun wewangunan saya mundhake diwendi bombok penggalipun kakang. Mudune para kawula, mudune para keluarga Ndrawati kabeh padha mangke kawidagdan lan karajan lega penggalipun kakang ya. Nggih kok Prabu. Sedaya kula saking pangestunipun kok Prabu. Ya. Dongkakan kaping budirian. Aja nganti dadi rasamu yen to tekanipun kakang persasat sumengko pengawak bojo. Kudu pun kakang dadi pinanggih ana ngasane Yai Prabu Ndrawati. Pun kakang bakal caos pekabaran kok bakal paring pekabaran ngasane Yai Prabu Ndrawati. Awit prikala dina kang kepungkur. Pun kakang kaya dene nampa sasmitaning Bathara Yai. Kok Prabu nampi sasmitaning Bathara? Iya. Pun kakang nampa sasmitaning Bathara yen to ora suwe maneh. Bathara bakal matur dadi wujuding kanugrahan. Nanging awake para kawula ing Mandura kabeh padha ngandhakake yen to kanugrahane Bathara kang bakal tuwiba ning Janaloka utawa tumurun ning Janaloka. Kena diwestani iki mono Wahyu Kanalindran. Wahyu Kanalindran. Ya. Awit saka rasanipun kakang yen to samangka Wahyu Kanalindran wujudake Wahyu Ratu. Sapa sing ora kepengin yen to samangka anak turunku bisa dadi ratu. Bisa nurunake Nalindra ing Nusa Jawa ya. Mekaten kok Prabu. Mula wektu dina iki daya-dayapun kakang nyaket ana ngersane Yai Prabu Ndrawati bakal manjaki perkara iki. Ana ngersane Yai Prabu Ndrawati. Munggo saka rasamu kepiye Yai Prabu Ndrawati? Pandraing kang puspita urung asiring samirana mrih sekar
Ing maksud semua ngabdi Nuwuh Wisnu Sasmitani Isin. Duka Prabu. Saksampunipun Koko Prabu. Paring pandangan wonten ngarsanipun ingkang Rayi Ndorowati maos. Kadidine tinopok saha dina jajanipun ingkang Rayi Ndorowati. Saksampunipun Koko Prabu paring wangsulan utawi paring pandangan dhateng ingkang Rayi. Yen to boten dangu malih Bathara badhe matedaken wujuding kanugrahaning Bathara ingkang winasten Wahyu Kanarindan mangkono ya. Samengko munggo saka rega percekile utawa pangrasane Yai Prabu Ndorowati kepiye? Mung sing ora. Menapa kedayangan Rayi ingkang samangke nedahaken babakan kanugrahan ingkang badhe tumurun wonten ing Jana Luka. Lho kosik ya. Mengko dhisik ya. Kados pundi wae Prabu. Mula daya-daya pun kakak. Pitaya kelawan Yai Prabu Ndorowati awit apa? Yai Prabu Ndorowati minangka Narendra sing Sang Hyang Wisnu Bathara dewane kabagyan. Mula jejuluk Sri Bathara. Ngene ngono ya. Narendra ingkang mapan ing jagat iki ora mulya ingkang rasuk jejuluk Sri Bathara. Yo ming ana loro. Sepisan Prabu Sri Bathara Rama ing Pancawati. Kang kaping pindhine ora mulya kejaba mung adik kulanan. Yayi Prabu Sri Bathara Kasma. Mula pun kakang Puspitaya banget ento samengko Yai Prabu Ndorowati bisa ngubahake arane kanugrahan ingkang bakal tumurun ing Jana Luka ingkang diwestani Wahyu Kanarindan. Samengko ento kabar utawa sasmitane Bathara iku mau keprayata nunggu saka atur Yai Prabu Ndorowati keprayata mula pun kakang bakal klungsu-klungsu aku tak melu tegese pun kakang kepengin ngayunake tumedhaing kanugrahan ingkang bakal tumurun ing jagat iki ya. Dimeng samengko tedak turunku bisa dadi Narendra ana ing usaha Jawa iki Yai Prabu Ndorowati. Duka wae. Piye? Yen posipun ingkang Rayi boten saged paring wangsulan. Lho, ana apa to ya? Saksuwene pun kakang matur menesani Yai Prabu Ndorowati. Lah kok pasuryane Yai Prabu Ndorowati semu nandhang suka menggaleh kowe to ya. Mula gake broko kelawan pun kakang. Mbok menawa sakmengko pun kakang bisa madhangake penggali Yai Prabu Ndorowati. Wong sing ora. Yen posipun boten badhe kanggo sing wisan nanging. Sasampunipun wonten pandangan saking ngarsanipun Prabu Paripaksa. Ingkang Rayi badhe matur wonten ngarsanipun Prabu Baladewa. Yo, mula gake matur. Mbok menawa sakmengko pun kakang bisa ngudari ruwet utawa ngudari pepeten ingkang mapan ing Ndorowati. Ingkang Rayi badhe matur ora. Kepiye ya? Sampun tigang condro kalenggan sapunika. Ingkang putra pun Samba Wisnu Brata milaraken kasaten parang Garuda. Kamangka mocanipun ingkang putra boten wonten ondeng ing semindhi bapan ingkang menawa. Kadidi Wisnu Dalmaya penggalipun ingkang Rayi Ndorowati. Lah jagadina Bathara. Samba Wisnu Brata tegese wis 3 sasi suwene. Ninggalake kasaten parang Garuda iki ya. Mungkin utamane Praja Ndorowati kamangka tanpa pamit kelawan Yai Prabu Ndorowati. Mekaten kok Bapak. Yen menawi saka pangrasanipun kakang. Mbok menawa lungane Samba Wisnu Brata iki mengko bisa utawa Samba uga bakal ngayunake tumedhaing kanugrahan lungane Samba Wisnu Brata ana gandeng cenenge kelawan Wahyu Kanarindan kang bakal tumurun ing jagat raya iki ya. Ingkang Rayi boten pitat. Lho ora percaya iki.
Sombong menika mboten nate nglampahi Talabrata. Sombong menika mboten nate nilaraken kasatan parang Garuda. Lah iya kan. Wong kakang yo bingung. Nanging yo sababe opo Yai Prabu Ndorowati rikala semono. Ora paling pekaban kelawan pun kakang yen to rikala semono Yai Prabu Ndorowati gedhe cilike. Utusan Nayaka Praja Ndorowati supaya paring nawala utawa paring pekabaran ngersani pun kakang. Pun kakang ora wegah paring pambiyantu ana ngersani Yai Kresna lumadya ngendi dununge anakku Samba Wisnubata. Nanging ngarep mau tak aturake ya. Miturut pangrasanipun kakang Samba mbok menawa ora suwi bakal antuk kanugane Bathara awit pun kakang wis percaya. Mbok menawa rikala semana Samba Wisnubata uga nampa sasmitane Bathara. Samba Wisnubata uga duweni gegayuhan pengin ngayunake tumedhake kanugrahan wahyu Kanalindran. Dimen besok saklengser Yai Prabu Ndorowati sumba bisa dadi ratu ning Praja Ndorowati mula tak jaluk Yai Prabu Ndorowati aja seneng embe karo Samba Wisnubata Yai. Sidhem jroning pasewakan Wadjagong tanpa sabawa Kapraban Sang Narendra Utama mangu kawunengan oleh sing tuwa cipta Pero budi mandana raras sakebaring kota wau icung dene Wangsa Darata Ndorowati dalasane ingkang raka Nalendra Mandra Jajara Prabu Brajana nggalaken Pendranipun ingkang putra saking parang Raden Sambaya Raden Wisnubata Brata Tinten jeneng Werkaya Tinten penggalihan musik ingkang minangka waratu Kanggo jarwa ngateni duduk manjing dasar saka Pratala Pasiban kaya ana parang kamuk jajare musuh Wonten sipating Nalendra gadah pidhasa Dewa Simbara Jaja Kepareng Jangga Longok Siti inggil Binatrata suku Mancat Pancaliti Umraja Gatan Pokalapan kerja jroning Wardayana ten Ndorowati
Sinowati jagat kinarya namo mbak lumembang mbak samudra palelumut hamret kanggo awito kanggo genceng-genceng ingkang nembe rawuh katuran pasegan para prawisaranipun kisanak wonten isi inggih binatur kisanak wah lah Allah kasuwun kabeh didhawuh pangandikanipun Kanjeng Diwaji winampi kajat kasih ing sampira syukur binati sampe kisanak Raden kepareng badane prami kisanak menika kalih saking bulan semeton sedaya roko yen bukan Diwaji besok datang kula. Kula menika wingking sang negari parejeng dening kula ingkang sudi mestani Prabu Wirambudhiwa. Saking negari parejeng ingkang sudi Prabu Wirambudhiwa. Nggih Kanjeng Diwaji. Lajeng kagungan rasa napa kepareng wonten isih binatur sama. Kepareng aku tengah sanipun Kanjeng Diwaji. Menapa menika ingkang dipun wastani negari Ndrawati. Dene kang ngasta pusarane praja mriku jejuluk Prabu Sri Bathara. Nggih. Boten ketangan saged biaring songsong menika gelarane praja Ndrawati. Dene piyambak boten ketang namung adi dene tunggak dadap pesanggihan wasta. Kula minangka pengaliman negari Ndrawati kang jejuluk Prabu Sri Bathara pisanan. Prabu Wirambudhiwa. Woi lah. Bejo upaya ngasih wabal kang Waji. Sowan kula ingkang sepisan nyatakaken tata karahajane praja. Dongkap ingkang kalih. Sowan kula menika badhe ngaturaken sembah pambekti wonten asalipun Kanjeng Diwaji Ndrawati. Nggih. Sampun kula tampi pun. Sampun kula tampi pisanan. Menawi sampun katampi Diwaji sing pisuwan kula. Kula menika badhe nyuwun kawulasan wonten asalipun Kanjeng Diwaji Ndrawati. Badhe nyuwun kawulasan Kanjeng Diwaji. Sakrehne papan dunung kula negari ing parejeng para kawula menika pindha pawkasan punika menggah kawontenanipun tegesipun peteng bejen liwengan panandhanipun para kawula ingkang mapan wonten ing praja parejeng Kanjeng Diwaji. Lajeng kula pikantuk wasiting Bathara yen to panandhange para kawula menika saged waluyuh kemajati-jati kateman mulya. Yen to kasingan pusaka paduka ingkang winastan kembang Wijaya Kusuma badhe klambi. Kamangka saklumahing Bantara Sakra pengakasa niku boten wonten alendra kakang kejawi namung paduka Kanjeng Diwaji. Yen to samangke paduka Kanjeng Diwaji badhe nglungaken wujudipun pusaka ingkang winastan kembang Wijaya Kusuma matur nuwun. Nang yen to samangke paduka
Boten dangan dhateng aturku tegesipun boten badhe pariki diparilah mengganggenipun kula badhe nyuwun ngampil wujudipun kembang Wijayakusuma sampun ngasingan kali negari dorati badhe yuki Bathara Sayuta supaya yasinipi Coco pangawingo wis Kalaupun ngojo Netro kocak mundarandir Netro kocak mundarandir Hidup nyomang ala cokro Ora temu kok Prabu Ranggadewa. Elah dalah. Lah kok wektu dina iki ana salah sawijining Indra ingkang ngadhep lawan aku kamangka ora timbalan saka ngasanesipun Prabu Ndrawati. Kowe sapa? Yen to kowe dongkon lawan aku. Mara gati diwanake aku mboyo saka Praja Mandura. Dene aku ingkang jejuluk Prabu Baladewa kapenah kadang werdane Yai Prabu Ndrawati. Lajeng kagak semapa utawa kuwi duwe karep apa ngadhep lawan aku kamangka ora ana timbalan saka ngasane Sri Prabu Ndrawati. Ing ngarep yen to tak midhangetake sak akeh ngatur sak kabeh ngaturmu mau ku kepenak ana talingane Prabu Baladewa. Nanging suwe-suwe kuwi bisa ngabangake talingane Prabu Baladewa. Semene kuwi mau bakal nembe kelawan kawibawane Nata Ndrawati. Mula wektu dina iki yen to kowe bakal nyilih wujude kembang Wijayakusuma Purbawasesa ana astane Prabu Baladewa. Pasane yo sing yen to Sri Prabu Baladewa samengko bakal murba wujude kembang Wijayakusuma para gading kula tangan uru. Bakal tak boyong ning negaraku kanggo sarumalihake panandhange para kawula ing negara Panrecing. Malah wektu dina iki aku duwe panulun. Yen to samengko bakal penak apa kang dadi ngono. Bakal slamet awakmu bali menyang negaramu ora susah kaya pusaka Ndrawati. Yen to supreme bakal ndong aku. Besok ora gelem saiki apa dene. Waktu dina ora kami kajotaken dosa kelandang ngomong ora kasopan.
sing gedhe pangapura Wilayati. Awit ora ana pandangan saka ngasane yen Prabu Ndrawati kedatapun kakang bakal murba wujude kembang Wijaya Kusuma kang samengko bakal diboyong ring praja Parejing. Yen to iki prawasanipun kakang Yati. Glagating Nalendra iki ingkang jejuluk Prabu Wiramadewa semune bakal nembe kelawan kadigayane Prabu Ndrawati. Mula pun kakang ora nimakake. Munggo saka pamrayogane Prabu Ndrawati kepiye? Yen to sampun wonten atur saking asanipun Prabu Ndrawati. Purba wasis sami lampahan kula pasrahaken dhateng Prabu. Yo. Lampah kepenak kaya ngono ya. Samengko pun kakang njaluk pamit njaluk lilane Yai Prabu Ndrawati. Bakal ndung kraman ingkang datangi Praja Ndrawati kepareng Kusuma Prabu. Prabu. Sawaki cekaping karai lan bujiyang baik badhe nggalang sabrat ingkang semelipun badhe damel harta wonten Praja Ndrawati Prabu Ndrawati. Mengko yen kok ana bobol berarti kakang tak pasrahke. Yayi Garboji. Mriki sendika ngestuaken dawuh. Nanging ora bisa sampuripun kok ora saged. Andung kraman ingkang datangi Praja Ndrawati. Kula badhe nyuwun paduka ora paring pambiyanku Prabu wonten pundi jenengipun ingkang putra Wisnuwata. Ya. Samengko yen to kakang wis bisa ngundang kraman, bisa bengkas lelemu ingkang mapan Praja Ndrawati. Pun kakang wagah kangelan paring pambiyantu ngersani Yai Prabu Ndrawati. Ngupadi ana ngendi anak lanang sapa Wisnuwata. Kepareng paduka lakune panjenengan Jatimoyo. Kasane Yai Kesawi. Kula sugata ingkang mawa raos ora. Belak pinangsuwan tembul bujati nggurian. Selak ora sabar penggalipun kakang bisa bekas kraman kang mapan Praja Ndrawati. Kepareng paduka sumangga kakang Pandhawa wonten ngadewe. Kaya-kaya wis ora ana dawuh maneh. Mula ganti jeneng sira kakang Pandhawa nuwun jodoh. Bojone kang padha ngatur sidul. Ingsun arsa Kundrawirata saged ingkang Jai Matur Sindika kepareng nyuwun pamit sartanipun. Nyuwun tambahi pangestu sini. Puspura sagane Sanata Sabda Brahmana Raja. Sabdarane pangucap Brahmana Pandhita Raja Sarangkati. Sabdaning Sanata saking Mahuswata wong sak negara candhane Bindari Kresna kang tumama ing Glancang Sita ayo nganti mebek pangandikane. Sanata arsa kundungan jaton jroning saking Japaken Saka. Ngapit gampane ingkang binukul gading asuti ndamane denayah manggo tanggung yang Joko baloro timo saking Mandrawa. Yayak gegriyoman candrani.
Thank